Ah, jenengan niku panglimbang-limang menit dina Selasa Pon tanggal 17 Maret taun 2026. Kapethik saka Injil Yohanes bab 5 ayat 1 tekan 3a. Katerusake ayat 5 tekan ayat 16. Jroning ngaso sawise ndangiri tanduran terong kebon mburi biara, Buder Basuki kondo. Gelem bakso apa sih? Sawijining pitakonan kang manut panemuku nakal. Lah piye? Wong wis ngerti ana wong kepanasen keluwen pisan kok isih ditakoni gelem bakso apa sih? Lah mbok yo ndang ditukokne apa piye? Rasah taren-taren. Nanging aku ora nuruti ati sing rada mbedhedhek mau. Aku malah aweh jawaban kanthi semu guyon. Ah, kowe iki bas-bas. Lawo ya gelem no. Kene duwite. Sawise diulungi duit, aku njur nyengklak sepeda motor menyang rombong baksone Pak Timbul neng Celongope Jalan Samadi. Wareg bas. Sesuk meneh ya. Kandhaku cengengesan kang wis traktir bakso. Pitakonan saemper cecala padha kita temokake ing waosan dina iki. Sing paring pitakonan Gusti Yesus, sing ditakoni wong kang nandhang lumpuh 30 taun kelelean ing pinggir blumbang Bethesda. Wong wis pirsa lara 30 taun, Gusti Yesus ki kok ya ndangu semu guyon. Apa kowe gelem waras? Mbok menawa kanthi pitakonan rada nakal mau, Gusti kersa ngetes kesabaran lan katumemenane wong lara lumpuh mau anggone kepingin saras. Pranyata wong lumpuh mau ora nesu merga kecocok atine. Sewalike dheweke wis sinau kesabaran saka kahanan lelarane. Dheweke ora bisa ngendelake pitulungane liyan, mula pangandel siji-sijine amung kapasrahake marang Gusti Allah piyambak. Jroning larane dheweke yakin menawa ing mangsane tembe Gusti bakal paring pitulung. Mula kanthi sabar dheweke atur wangsulan. Ah, jenengan niku lha nggih cetha to Gusti, kula kepengin saras. Ning boten wonten tiyang ingkang ngangkat sarta nyemplungaken kula wonten kolam mriku rikala blumbangipun ngombak. Jenengan kersa nyemplungaken kula napa? Sak wanci-wanci toya blumbang niki mangke ngombak. Wong mau ora ngerti menawa sing lagi adu arep pirembugan marang dheweke mau sang raja malaikat sing nekakake pangeram-eram kanthi ngobahake banyu blumbang Bethesda. Panjenengane ora perlu ngobahake banyu blumbang. Panjenengane cukup dawuh. Mula Gusti Yesus banjur paring dawuh marang si lumpuh. Tangiyo, angkatan peturonmu lan lumakuwa. Temenan, pangandika dalem Gusti nuwuhake kekuatan ing wong mau. Wong mau banjur tangi gregah ngangkat peturone lan mlaku. Pranyata sikap sabar ngemu guyon ndadekake pikirane wong mau tetep bening saengga kanugrahan kasarasan. Para tresna pelem kinasih wis akeh bukti menawa sifat sabar lan rasa humor kejaba bisa dadi pangenteng-enteng jroning panandang nanging bisa manjurung cepet sarasi sawijining panandang. Luwih-luwih menawa kasabaran lan rasa humor mau sinartan pangandel kang kandel sarta donga kang panter. Kadangkala wong kepara Gusti uga nanting kesabaran lan pangarep-arep kanthi pitakonan kang sajak gawe sengkel. Ing mangsane Gusti Rena, panjenengane bakal ngijabahi donga-donga silara, donga-donga kita. Prayoga mangsa prapaskah iki uga kapigunakake kanggo olah kasabaran, sabar nanggung rekoso minangka penderek dalem Sang Kristus. Suwawi sami munjuk, kunjungasmu dalam Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Gusti Yesus sang sumber kasarasan sejati. Mugi kabiyantu kawula ngolah raos saengga tansaya sabar nanggel menapa kemawon amrih saged nyumurupi rawuh dalem ing salebeting prastawa ingkang boten ngremenaken. Amin. Kunjungasmu dalam Yang Rama, so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin.